Bupati Regasno, pusat kuliner Pati sing dadi lokasi anyar pedagang kaki lima, ora mbatesi PKL sakliyane sing dodol kuliner kanggo entuk panggon ning pusat kuliner Pati. Bupati jelasno, yen PKL sakliyane sing dodol kuliner bakal tetep entuk fasilitas sing padha. Menurut Bupati, penamaan pusat kuliner Pati dadi salah siji penamaan destinasi wisata anyar ning Kabupaten Pati. Lan ora batesi PKL kanggo entuk fasilitas ning panggon sing anyar. Bupati Pati Haryanto ngomong, hal iku dadi komitmen Pemkab Pati kanggo nyediakno panggon sing luwih layak. Sawetara iku, Pemkab Pati tetep prioritasno PKL sing bakal direlokasi karo ngesampingno permohonan kanggo pedagang sing ora direlokasi. Bupati ngarepno, karo hal iku PKL tambah nyaman kanggo dodolan. Kan sesuai yang sudah jualan di sini diakomodir dulu. Cuma namanya ya namanya aja. Jadi kalau yang di sini itu diakomodir dulu ya. Yang ada di sekitar alun-alun, Jalan Sudirman, Jalan Pemuda akomodir dulu. Kalau orang luar itu nanti kita kesampingkan. Yang diutamakan adalah yang sudah berjualan di sini. Entah jualan kuliner, entah jualan apalah itu. Luweh lanjut PKL wis diwenehi izin kanggo mulai pindah ning panggon sing anyar, TPK Perhutani Pati. Nganti saiki surat perjanjian kerja ngenai renovasi alun-alun Pati diperkirakno metu sasi Maret. Oksanu Rajai, Simpang 5 TV, ngelaporke.